Oke guys, kembali lagi bersama Pilot Basio di sini. Kali ini kita tetap bersama Mas Banyak Utang ya guys ya. Hah? Apa? Iya kok gagal fokus aku Bang. Oh iya Bang. Enak krungu utang-utang apa ya Bang? Openingnya membagongkan. Openingnya kata Pak Belel. Kata-kata sensitif itu ngawur. Kembali lagi bersama Pilot Basio di sini. Ternyata kita masih banyak utang ya guys. Harus diperbanyak lagi utangnya guys. Harus diperpanjang. Hari kedua angin kemas guys. Hari kedua angin pengebesan. Iki nengok sore budal. Nah, enak. Yo angin tok yo. Ya enak kok buri. Angin wer. Tepuk alas saruban ngono. Ayo. Wes. Oh, enak. Ayo. Ayo lagi kesehatan. Oh, enak ya. Man, Ngawi mah ora dengerin masuk angin. wong ngawe gering ngono. Ya positif udan niku kok. Ape flexing tipis-tipis ya. Dadi flexing. Ben ganti kira soro-soro banget di Probolinggo. Hah? Ben ganti kira soro banget di Probolinggo. Nah, Padahal yo Probolinggo apa gae yo padha jormu ya padha ae kok. hancur. Mau panas ini. Wah, keren. Nah, iki dhewe nang pucuk kok ngene. Nang tengah nang dhuwur dhewe. Ini hari kedua anginnya lebih kecil daripada kemarin nih guys. Dari yang kamu rugan Wah, masuk. itu kecepatan 30 loh bang, terus kayak gitu. Luar cilik. Ayo loro. Buanter rek. Loro tok ae buanter rek. Masjid iki aktif terus kok. Tapi bangun gak mari-mari. Ya tipis. Iku lho jadi dijalukno duwite. Ya disuwek-suwekno ambek tukange barang kok. Anggitmu. Ndang mari ndang mrei tukange kok. Ere-erean aku ya ro juruse tukang. Kadang itu kang jero ya. Enggak ada line jero. Jadi kudu ditungguin terus sih. Jaluke ayo gitu ya. Kamu ora mungkin juragan nunggu terus yo. Pasti ana ngalihe. Lah pas ngalih nglokor. Iya wartu kangen iki. Sregep yen ditunggu itok iku. Sergap nih ditunggu itu ngalih ngelewes.
Tapi nambah Cino itu los ya? Oh, Hah? apa? Nambah Cino itu los ya ngelokor no. Ya tambah disuak-suakno. Tapi jadi Sementing apik nek Cina yo. Suwi sementing apik. Tapi nek pas Cina medhit ngono ya nyocot ae iku ya. Sedina mek oleh sakmene yo kakekne. Apa ae ketang. Ini rek, ngomong ini nang meripat mau ngefek ya? hah? Angin ini nang meripat ngefek. Ini apa? Pedes ya? Oh, beleduk ya? Rotoy gak kompak daerah gini. Daerah gini gak kompak. Aturannya lo bro. Oh ambruk, gue jendek kok. Nes dhuwur ngono ambruk. Ku yang ngene rek. Ini pangan wareg yo. Ombo. Mangan sampe pesing-pesing. Pangan wareg. Area enak ini di Bali. Api ini pas goyang-goyang nih. Lapangan sepak bola tapi sebesar itu guys, seluas ini.
kene kok nak ngrasa. Lah petani berbino kok. Eh? Sing petani ini berbino mlaku kono, tengah-tengah kono andore. Yo, orangnya tetep mlaku yo. Waduh. Buka sih sepeda aja iki ana dalane. Oh iya iki bareng. Iya ana dalane. Tengah-tengah kono gak mlaku. Opo? Api-api, berani podo jangan-jangan iki. Waduh. Wis umume Kuwi podo jangan. kan sak koperasi mesti nih. Sak koperasi yo ngetokne yo tetep padha. Ono koperasi ini sing pupu iku. Karo Ono koperasi petani. panen bayar Yo, sak bungane. tabungane. Joko sik. Kok bayare pas panen. Ngelentek kabeh poster lah. Leme kurang kuat. Rene kurang akeh. Balik ngelem piye lho. Ya ngene set-set ngono tok tingale. Asem. Lah piye? Kaya sing ngelem anu lho. Oh, WC iku lho. WC iku kertase gak ngono. WC iku kertas biasa. Iku kaya kertas stiker kok. Angel lem-lemane. WC iku leme iku disemprotno. Iki niki yo, disemprotno. Disemprotno. Yoles gak kuat. Yo, ono sing gak kuat. Lem kayu.
Yo, kok rene mana dhewe? Hah? Rene mana? Sendinane piye? Apa nang Oke kene? guys, kita lanjut besok lagi videonya.